suket teki yo tikas dangan tikas dangan yuk kicau mania yuk aku akan merayu untukmu. Bolehkah? Aku suwi lho ora dirayu wong lanang lho, Mas. Tenane. Oh. Aku lho ndredeg ngono nek sanding wong lanang. Allah tenane. Iya, Mas apa meneh koyo sampean sing piantune bagus. Dong tung dong tung. Dong tung dong tung. Tung tung. Tang tang tang. Hi hi hi. Lah. He. Ya, salah. Dong tung dong tung. Tung dong tung. Tung tung. Dong tung dong tung. Roce. Dongtung melak bayarin dongtung Sing muni dongtung iki ana lho kok iso sing mbok jaluk miku iki lho. Sampeyan yo padha ae kok. Ya ora iso kok. Anggap kene iki ora nganggo pernapasan apa piye? Oh mandak ming joget kaya ngene kok ambekanmu nganti kaya ngono lho. Lah kono pisan. Lah kowe ping pira? Ping 5 Ya kudune malah seneng diwehi akeh kok. Tambahi seneng. Wilujeng dalu bocah. Wilujeng dalu. Dalu, Cak Komet, Cak Yuda. Nggih, pripun kabaripun sehat nggih? Alhamdulillah sehat walafiat. Nggih, kula nggih sehat. Nggih. Cak Komet pripun lara nggih? Lho, yo sehat to. Kadung tekan. Lambekan kaya ngene kok. Sehat wong joget ya kaya ngono. Alhamdulillah wa syukurillah Mas Dalang. Nggih. Dalu punika saged kepanggih kalian panjenengan. Alhamdulillah dangu Mas Yuda. Nggih. Oh, lagi pisan iki kok dangu to, Mas? Maksudnya dangu mboten kepanggih jenengan ngoten. Dangu mboten kepanggih. Lah kata-kata dangu mboten kepanggih berasane pun ate panggih to. Pun riyen. Teng pundi? Nggih. Tuban. Nggih. Oh, sampean sing lali berarti. Lah ya saking suwene ini lho maksudku. Kisah sowan mrene alhamdulillah. Alhamdulillah. Dalam rangka tirakatan jamasan pusaka nggih Mas nggih. Keluarga besar BKN. Hebat luar biasa lho Mas. Nggih. Apa meneh ki wulane wulan Sura. Wulan Sura ki tumrape piyayi Jawa, Sura ki mesu raga. Raga kuwi ragangane awak sing diragoi rina wengi, nek reget ya kudu gelem ngeragati. Saranane lewat apa? Liwat tirakatan kaya bengi iki ngenekke wayang. Ngono lho Mas Komet. Wong kok gak paham kowe iki karo budaya Jawa. Lho, ora paham? Lingak-linguk kowe. Lho niki lho acarane napa? Jamasan pusaka. Mulane tiap wulan Sura tumrape wong Jawa ki jamas pusaka utawa ngumbah pusaka ki hebat. Oh. Contone kaya aku. Piye? Kerisku winginane ya wis bar tak kumbah. Kerisé bar diumbah Cak Yuda. Nggih, kerismu mbok umbah berung? Wis sering Neng ndi? ora mesti no. Kadang ya nenggone mblaklu, kadang ya ora mesti. Dadi rutin aku, Mas. Lah ngumbah keris gak mesti iki lho.
Lho, lah iya. Mbahmu ki lho ning ndi? Ora mesti. Lah. Arek ndi aku sing Gitu, ngono Ki. nek duwike ketoke lodang ya nang gone Diva ngono. Lah dalah. Wah wis jan wong plete iki wong nek gak njawa ya kowe kuwi lho. Lah jere Ngumbah keris ki ning gone empu. Nah. Empu ki sing paham babakan keris, orang yang ahli di bidang keris kuwi jenenge empu. lah kuwi gak trimo empu, Mas. Lah nyapa? Kuwi ya empu ngono. Tenan kuwi wis sampean ra roh sekali-kali melu. Oh, omongan nek karo wong bedun ya ngono kuwi. Ayo. Empu ki tegese wong yang paham dengan keris. Keris kuwi barang sinengker sing gak kena nggo ngiris. Mulane keris ki ana sing keris luk 1, luk 3, luk 5 lan sak peninggalane. Kudu paham kowe. Nggih. Wong Jawa ki lakune laku tirakat. Contone kaya bengi iki. Iki. Awake dhewe di samping nonton wayang tapi ya oncek-oncek awake dhewe ki dionceki. Lho, awake dhewe iki gedang apa wong to jane kok. Awake dhewe digonceki iki lho. Lho, dionceki iki tegese mawas diri ngono lho Mas. Aku ki sapa? Ya. Kowe ki sapa? Lah lali. Lah, Karo iya. awake dhewe Iya, kok Ki. lali. Lho ngene kok menghibur iki lho. Cara awake dhewe kok lali gitu. Lah malah lali lho paling Lah, ya. iya. Jan omongane karo Balik piye to? Lah Mas, maksudnya aku ki sapa? Kowe Lah, ki lho sapa? lho, lah ya lali sampean. Awake dhewe kok lali, aku genah komet. Sampean sapa? Lah bener. Ngene lho Mas. Ya Allah Gusti. Kowe ki paham ora to sing tak omongne? Gak. Lah. Wong ora paham lho. Roda kuwi kan mubeng to Mas. Roda kuwi kan mubeng. Ha, Ya ora mesti lho. kok ora mesti iki lho. Roda kok mubeng lah nek roda serep kae apa ya mubeng. Kae roda Dadah. serep ya meneng iki ta? Iya, Lho bener. iki lho seksine. Seksi piye maksudnya ki? Seksi roda. Rodo apa karekan? Lho. Enggak sing tak karepne iki cakra manggilingan. Nah. Rodane donya ki lho Mas. Rodane donya ki mubeng ngono lho. Lah ya lagi bengi iki aku ngerti. Piye Mas? Mbake donya ki enek rodone to Mas. Kuwi nak kadung nambalno roda Angel lho donya. wi. Wah. Angel lho wi. Mesti golek danau nggo ngrambang ngono kae. Badhe nambalke roda donya, Lah. Pak. Nek pas bocor ngene kae. Halah kok gak paham sanepan to. Pripun Lah sak Mas iso? dalange sing timur sing enome paham, kowe iki sing tuwek pekok. Lah ya roda donya ki rodane sak pira kuwethe lho, Mas. Sing dikarepne roda donya ki lho Mas, tegese wong urip kuwi ya. Ki sawang sinawang. Tegese Aku nyawang kowe, kowe nyawang aku. Ngono lho. Lah, sawang-sawangan. nek ngono genah. Iwas-iwasan, ya bener. Iki cah piye leh cah bocah kok malah kocluk ngono kowe. Lah piye lah cah rumang sam? Lah. Jare kon nguasne kono. Sawang sinawang ki tegese roda mubeng, kadang ning dhuwur, kadang ya ning ngisor. Ya. Ngono lho, Met. Komet cah kocluk. Ya, aku kadang-kadang yang ngisor, kadang yang ndur, gak mesti nak awak kesel nih ngisor aku Mas. Lah, lho. Piye ngono ki? Aduh, pikiranmu kok mesti selalu iki negatif iki. Kowe iki ngeres iki ngono kuwi. Kok iso ngeres piye to? Kok kadang ning ngisor, kadang ning dhuwur ki tegese wong ki sok kadang nampa bejo, sok Nah. kadang ya nampa cilaka. Nggih, nggih. Lah mulane kanggo wulan sing becik, utamane wulan sura, tumrape kowe lan aku ki wajib ndonga. Donga. Iya. Donga apa? Lho. Dagelan donga ya apa mandi? Kok ora perkara Sore mandi. mau donga sambutan wis kuwatah lho, Mas. Ayo. Mas Komet, wong donga ki ora ragat, donga ki senjatane menungsa kanggo nyuwun ning ngersaning Gusti. Wong donga kok iso mandi apa ora ki? Lah nek ada-ada tekan kene kon donga mbok kiai wae kok dagelan kon donga iki lho. Awake dhewe iki guyokne wong lho ngono. Kok donga? Maksude ndonga sinambi guyu kuwi lho. Lah iki. Ya ora kena donga kok cengengesan. Nggo donga ki ya sakral. Ora Dadi kenek lho. Nek donga lho iki lho segine ya iki lho. Donga ora kena karo guyu no, Mas. Lho. Ora dalang ki jane kancane sapa kok modele gak ajek. Kancane kancaku. Aja mok seneni lho Mas, bengi iki lakone abot. Apa lakon abot iki lakon apa? Lho. Apa dhek angkat-angkat gamelan? Lah, Apa dhek lho. nata debak? Lah. Wong gayan karek lungguh klek karek dok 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 ngene kok Kok abot. tok lha apa ora melek, suwengi lho Mas. Lah, Lah yogane apa mbanggep turu? Ki yo melek iki. Lho, tegese iki sikil ya obah, tangan Lah. obah lho. Lah Kabeh tukang ngendang, tukang gender ki lho malah ngene ae iki sewengi iso gringgingen lho tangane.
Maksudnya iki nek bengi iki lakone abot tenan, Mas. Kok iso lakon abot? Semar bangun Kahyangan to. Bener. Lah kuwi sing ngusung-usung semen material sapa? Nah. Teko Kahyangan. Oh, Sapa? Tetake. Mas Gusti nyuwun ngapura ya Allah. Cak Komet Napa? alias Supri. Napa to? Jenenge do gambir. To gambir. Kewaplok pisan iku. Tegese Semar bangun Kahyangan ki kok ora terus Seman ki Semar terus mlebu nang gone toko bangunan. Pak pesen wesi, Pak pesen pasir, Pak pesen semen. Ora ngono ya, Met. Iya Dek. Nah, Semar bangun Kahyangan ki sing dibangun kok ora wewanginan secara fisik. Lah apa? Tegese sing dibangun ki jiwa lan ragane. Jiwa lan ragane. Ditata atine, diresiki atine, sing dibangun ki jiwane, Mas. Ngolah rasa Cak Yuda. Lah iki lho cilike pinter jenome wis pinter. Sampeyan yo ning kene Piye? anu sing nanggap sinten? Pak Lulus karo Mas Heri Suyoko. Jenengan? Pak Lulus karo Mas Heri Suyoko. Lah, Lah kowe, Lah aku sapa? Lah sapa? kowe iki lho piye, Met? Kowe iki lho Sing nekane aku rene iki lho sapa? Aku Pak Lulus karo Mas Heri Suyoko. Lho, Pak Lulus kok gak telepon aku? Lah ya mbah. Lah sampean sing telepon? Pak Lulus karo Mas Heri. Lah sing telepon aku sapa? Pak Lulus. Aku ditelepon Pak Lulus. Lah. Lah aku kok gak enek sing telepon? Lah ora ditelepon kok iso tekan kene. Nah, Lah anggitku nek ramen-ramen. Wong kok enek ramen-ramen. Wong ki nek lancang ya kaya kowe iki lho. Wong ya Mas ya prinsipe menungso, prinsipe wong Jawa. Nggih. Kuwi nek ora dikon ya aja mangkat, nek ora diajak ya aja mangkat. Nek ora diomongi ya aja kepengin krungokne. Lah iki sing kliru Mas An. Lho, kok iso ki lho? Zaman sekarang ada istilah namanya jemput bola. Nah. Wong ki nek klemer-klemer nunggu diceluk ya ora oleh apa-apa. Ya ngene iki lho. Saurunge ditangkap awake dhewe kelolon-lolon nganggo klambi tanggapan, ya ora. Enek son padang-padang teko. Waduh. Nek wis kadung kaya ngene Pak Lulus mosok arepe rambayar kan ya Mas, isin, ya ora. Wong Jawa ki alus. Wong Jawa ki alus ibarate putri ki putri Solo, tembung sak tembung alus, ora kok tegas kasar kaya kowe ngono kuwi. Kok tegas Apik sing alus tinimbang sing kasar. Kok iso lho? Lah nek wong alus umpama enek dayoh teko, Iya. monggo Pak katuran pinarak, Lah. monggo Ibu, monggo katuran pinarak, lah sumangga lah sumangga lah sumangga. Petuk wong alus aman, lah petuk wong kasar kaya kowe. Ayo Bu, masuk Bu, ayo mlebu, ayo dalu Yo ora iso yo ndelok kanggone. Kok iso delok kanggone iki lho. Lah wong alus ketok apik ra kanggo kuwi. Heeh. Lah nek kebakaran, wong alus, lho omah kebakaran. Ayo kanca-kanca niku ndamel bak, mbeto anu nggih diguyak omah telu yo entekno, Bos. tak kabeh. Ya langsung yo ora kaya wong kasar. Wo, kebakaran. Ayo langkah kabeh go baju. Wo, selesai. Kuwi lak tumrapmu nek pas enek wong kebakaran. Ya iya. Lah saiki nek wong babaran, wong lairan. Ya menak sing alus. Bu, wis buka telu. Ayo Bu tarik napas, tahan. Wis ketok rambute. Ngeden Bu, ditarik lho, bayi selamat. Ha petuk kowe. Ayo ndang ngeden. Ayo metu ora? Ora metu tak bacok ndase iku. Ayo. Lho, Tapi kan cepet metune. bayi iso mati merotol kabeh baluke Ayo kok ben iso. penting wis lahir kok ya. Ora ngono. Asala Iki piye? Jare kon iki aku pak kowe padha-padha Islame lho, aku ki jebolan pondok lho. Lho kene ya muslim. Pondok ngendi Cak Yuda? Pondok bersalin. Wow. Iki kandungan kok ya. Asal Ya, yo. ngene tak. Salame kok ya lho. Salam ayan. Salah sitok meneng. Ora kono-kono kene-kene. Meneng salah sitok. Lho, Pak Pri. Ya, salah. Konangan kowe. Omongan lho komet. Ayo nek kowe arek ngaturke apa? Ngaturke luput.
Lho, ora tegese ki lang wong awake dhewe wong Jawa ki uluk salam nek wong Jawa kula nuwun nek cara Islame assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, iya. Salam, selamat malam, salam sejahtera untuk kita semuanya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu, rahayu, rahayu. Komplit lintas agama. Heeh. Kowe njajali sapa ora? Iki piye ta iki? Salam ke guyonan. Ragage ya eleh cah. Bismillahirrahmanirrahim. Lho. Betul iki. Kalau cah kae ngene, mat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suarane gedem leh cah. Lah iya. Wonge sak pentil ngene kok suarane. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Yen sewu kula salam niki ndongane jenengan ampun cengengesan nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Alhamdulillah. warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Mat, salammu ki lho mulek kae. Karepmu ki arep nyapa? Mukadimah. Kuwi ora mukadimah, kuwi jenenge mukok. Mukadimah kok ngono ki lho. Kudune kan as-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya. Oh, kurang ambiak berarti ya. Ambiak. Ambiak. Ambiak Ayo. ndasmu kono kok iso. Amma ba'du. Lho. Kok mbak jujuk ya ama Piye batu. tadi? Aku selak keliru. Hmm. Para bapak-bapak. Bapakmu kok akeh meneh anak arisan ta kowe? Ki lho, ya bapak ngono ae. Para bapak. Hmm. Ibu teng pundi, Pak? Lah iya. Oh, nyapa kok teko ibu? Kula teng mriki. Lah sing ngarani ning alun-alun ya sapa? Wis pirsa nek masyarakat kowe ki ning kene, ngono lho. Malam hari ini Takut. Wis ngerti nek lampune peteng ngene iki ya malam. Sing ngarani awan ya sapa? terima kasih. Apa wis dikeki? Gung. Adalah. Aku tak sambutan. Ya sambutan dan sambutan mungkin ya ora ganggu kok iso nggih to Mas. Nggih. Kula kalih panjenengan lah mboten ganggu to. Leres Wong sangat jenenge begitu. kanca ki tunggal kanca, tunggal nusa, tunggal bangsa, lan Bener. tunggal bahasa. Bener. Padha-padha urip ning Indonesia. Nggih. Namung Panjenengan ngasto dalang, kula ngasto dagelan, kanca sinden lan niaga. Leres niku Mas Nggih, Ito. nggih. Campur sari komplit masyarakat Komplit. menunggu sedayanipun. Nggih, lempak danten. Lah, dalu. apa melih kula kalih panjenengan lan ketok sae ngaten Nggih, kira. nggih Mas Ito. Monggo jenengan ngriki lho. Piye ta ki? Ngapa kok nesu? Ketoke sampean kemiren nek aku arep ngomong no. Ya omong ya njang ngomong. Lah kono Udah ngomong ngomong, ae. toh. Wong ki inauloha, Maso piring. wong sabar. Kekasih Gusti. Lah paham ngono lho Ya paham cah muslim. Becik ketitik. Allah ketara. Lah bener kowe iki kok iso ing ngarsa. Sung tulodo Ing ing madya. madya mangun karsa tutpuri handayani. Cocok. Hono Caraka caraka. data sawala tak kepruk bata bangka. Minggato. Kok nesu, Urung wis nesu. emosi ki Sampe piye to, ngomong Cak? sakti mbok aku iki dikei kesempatan. Ya mangga Sampean monggo, ki nek aku nah. ngomong sampean meneng, sampean ya meneng. Oke. Aja Meneng-meneng nuruti kabeh. Siap-siap. kene ae Oke. malah. Angger kene omong kono omong. Akhire kan ya ora enek sing omong-omongan Yo, to. coba dalam sambutan. Dadi siji Ya. kasih kesempatan kanggo kanca, nek sampean mau wis terus gantian aku. Ya. Ora Yo. kok terus kene ape omong kono omong karo Ya, ya, dalang Mas. ngene terus. Ya. So apa omongku? Coba, Lah nek kono kanca-kanca ngomong meneng terus saya. diganggu ayo sampean meneng. Ya, Pak apa Yudo ya? meneng, aku sing ngomong. Ngono. Ya. Engko nek aku ngomong Ngomongmu kapan iki kok kuwi lho ndang ngomong. dalu punika enten napa to? Lah. Dalu punika enten wayang. Ingkang ateges wayang menika kula lan panjenengan sami makempal dados tunggal menika nggih menika mboten senes kangge ndongaaken ususipun kagem keluarga besar BKN nggih menika singkatan BKN menika. Panjanganipun nggih menika BKN. Kula dongake mugi-mugi dados opo
Nah, sageta ngurakapi khususipun kagem masyarakat Ngoro Gunung. Ngoro Gunung menika nggih menika bubulan nggih Pak nggih. Bulan. Nah, nembe pindah kula teng mriki menika remen sangat saged bertatap muka kalih panjenengan sami. Mun tepang kalih kula napa dereng Bu? Derek ditepengken. Kula komet saking Kali Tidu. Niki saking Ngawi naminipun Pak Yuda. Lah, sampean sapa? Sinten, Mas? Ngomong. Gak ngomong. Mas. Lah, niki dalange Mas Bimo nak mboten klentu. Dalu punika namung saged ndedonga apa Mas donga apa? Khususipun kagem Pak Lulus matur nuwun nek mboten napa Pak Lulus menika kula nggih mboten saged mriki. Nah, Pak Lulus apa Pak? Pak Lulus menika mugi-mugi rezekine tansaya kebak mboten lokak. Mugi-mugi sedaya masyarakat umumipun Ngoro Gunung nggih Mas nggih. Melu-melu. Wah, sewengin dalang. Lah jere kon meneng piye to Ya Mas, Mas. Kaya omong ya omong. Mas Lah jere ngomong Komet. piye? Kowe wong Jawa apa ora? Ya Jawa no. Jawa apa? Jawa Dipa. Dipa Lah apa? adalah. Dipa negara. Negara apa? Negara Cina. Cina apa? Cina babah. Babah apa? Bangene bang ngono karek. Ora tegese kowe iki nek wong Jawa, Yo. wong ki sing digugu kan omongane to. Iya. Kebo sapi sing digugu. Keluane. Lah nek menungsa Entute. omongane. Kowe ngomong jare nek pas aku ngomong Pak Dalang meneng. Iya. Aku kon meneng. Apa aku keliru? Apa aku salah? Yo gak salah, gak keliru ning aku kan butuh interaksi. Lek aku ngomong yo saur. Oh, sahur manuk. Ya, sahur manuk. Sahur manuk, Oh, Mas. nggih, Paham, nggih. Mila sak saged-saged kula urun donga. Mugi-mugi ya khususipun Bapak Lulus saged dados kok. Dalu punika kok. Masyarakat Ngoro Gunung saged kok. Ingkang sampun rawuh sedaya menika dalam kok. Iki piye ta kok donga kok Piye kakek to? Kok Piye? salah neh, keliru Piye? meneh. Maksud iki aku nak omong gong. Digongi. Oh, digongi. Menandakan nek Mas Komet menika wong sing budaya, Bener, wong bener, sing bener. paham dengan seni. Bener. Mulane kudu digongi. Heeh. Oke. Yo, tukang gonge siap. Nggih, khususipun kagem Bapak Lulus, matur nuwun ingkang kathah rezeki mboten lokak ning tambah kebak. Sedaya ingkang rawuh kula donga agong. Kula dongake mugi-mugi ingkang ngegong tangane cantengan. Kok nesu terus nesu, salah kok emosi ki terus. Suwek ra iku. Piye to, Tawangi, piye? tawangi. Ora peran ki piye? Wis Wong gak kok omong iso. aku. Lho, tenan kowe ra omong gak? Tenan. Wong ki nek nyambut gawe nang dalang ki sing dibayar mergo omongane, sinden Nggih. monggo tembange, dagelan mergo saka omongane. Bengi iki kok ngantek enek dagelan, sewengi ora ngomong, Bener. mudhun ora bayaran. Nah. Wis, alhamdulillah, Alhamdulillah. didum loro, Mas. Oke. Oke. Ah. Piye? Ngomong. Wah, Jare malah ngomong ra genteni. ngomong. Omong. Yo Manfaatne para sinden. Nggih. Iki. Ya. Lah, mumpung Monggo, disiapi lho dipilih. iki. Kowe iki lho Kok mutung terusan ki piye lho? disiapi kaya ngene kok sing paling Nggih. mbok senengi sing nyocoki Endi? karo rasane Cak Omet. atimu sing endi coba. Pri. aku milih. Iya ta. Aku Ya. Milih. gak apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Bebas. Bebas. Sing di. Sing di Mau pikir dhewe kae. Pinggir dhewe. Bayo. sing iki ta. Heeh. Iki Ya, senenganmu kok milih sing kotot kowe. kok kotot piye nak ngene Iki iki. lho wates iki mrene, Ya, sing iki bener. lho. Jare iki. bebas kok kon milih. Maksud- Nah, aku milih sing ngene-ngene iki jelas kaken pola. Iki aku jek butuh skincare nukokno apa-apa. Wah. Lah lek sing kono aku anggere tuku minyak kampak karo dhuwit tik no wis.
Kowe kok Ya, nyepelekne. Iso kapak. Maksudnya bebas memilih itu yang sebelah sini sampai sini. Nah. Sing loro iki lho tidak. Ini sing khusus malam hari ini. Oh, nggih. Iki sing diaturi lagi Ya. khusus nembang laler mengeng ya loro iki. Laler Oke, mengeng. Mas, biasanya ini nenten ngenteni dagelan to ngono kuwi. Nggih. Kan ngelok-ngelokno sinden sing ngene iki to. Pripun, Nggih. Ma? Bareng ngono iki medune setruk nganti saiki gak iso Oh. tahan. Nah, kuwi lho Piye kuwi? rungokno kuwi lho. Ha, Piye kuwi? kuwi lho. Ha, kapak bra kowe. Wira Ayo, Roto. Dadi gak iso ngomong. Nanti gak iso ngomong. Ngelokne sing kothot sing apa ngono iki. Mm-mm. Bareng ngono iki ta medune langsung gak iso ngomong to bareng. berarti ngono. wong loro. Lah sing kotot ngelone kono. Lah dalah. Cangkeme penceng terus setruk gak iso mlaku. Niku dagelan pundi ta, Bu? Enten nggen kula. Dagelan nganjuk mriko. Oh, enten, nggih. Nganjuk. Oh, neng nganjuk Mas nek Bojonegoro aman. Wes ngliwati alas ora apa-apa, wisan nganjuk. Tapi umpama setruk sampean ora apa-apa lho Mas, wong ngirit. Oh, setruk ora apa-apa ki lho rumah Ngirit tuku sepatu biasane loro kuwi gur siji, wong siji ya gur ngene kok ya. Dalah. Ya ra. Wah. Cengengesan iki kok usah. Sampean pengen ya? Apa? Setruk. Iki lho cah iki. Sing endi iki lho sing mbak pilih kowe iki diwenangne milih kok. Siti, Bebas, pilih. ya? Bebas. Nggih, Mbak sing seragame Siti. kita sendiri ini. Setengah. Nggih, tengah niku, Mbak. Seragame sing beda dhewe. Nggih. Beda dhewe. Iya, ayo Bu, munggah Bu. Yuk kanca-kanca sepati. Ora kono. Lha jare sing beda. Iki lho. Oh, alah. Ayo Mbak Mary jemeneng. Ya. Sepati kanca-kanca. Mangga Pak, jumeneng. Mangga Pak, jumeneng. Monem. Ayo. Mana-mana Mas. Wah, Mas Komet. Nggih. Ternyata pilihan Anda tepat dan sangat tidak salah sekali. Betul Pak Yuda. Seorang pesinden yang anggun, Nah. seorang pesinden yang manis, Manis. rambutnya Oh, iya. ngemak ngembang bakung, bathuke nyelo cendani, netrane belalak-belalak bawang sebungkul, yen Cinandra Pasuryane kurang condro luwih warna, prasasat widodari sing ngejo wantah. Sing wedok kaya Komorateh, sing lanang kaya Komodo. Dadi Wah, itu ki. Kudu nyatek kowe. Iki ayo kadung wong iki action, ya. dijumbuhne ta Lah kok. dicondro ya sing apik kok. Ayune kaya ngene kok terus modele tok krembetan uler. Lah aku ki milih kene mergo memperbaiki keturunan. Ayo coba. Kene ketok gede dhuwur. Disapa? Heeh. Ada pepatah mengatakan Mas Komet, Napa ta? tak kenal. Maka tak sampluk. Tak sayang, tak begitu. sayang. Coba didangus. Ah. Selamat malam. Selamat malam. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Iya tapi ya. Lagi lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Bagaimana kabarnya sayang? Piye Mas? Anu Ya, kabarnya dah. bagaimana? Apane to? Kabar. Apa? Ngomong sing jelas. Lagi? Aku Oh. Kowe iki nek ngomong ki sing tegas, sing jelas iki wong lanang lho. Wong lanang gagah pideksa tunjukkanlah pelananganmu ngono lho. Itu ki. Tunjukkan kalau Enggak tegese sebagai wong lanang lho iso menunjukkan baik lanang. Sing tegas lho. lagi Jeneng Tegas. ngono kok. Tegak. perken. Sing tegak. Iya. Iya. Nah. Ini namanya siapa? ah. Ya. Nah. Oh. Nah. Ya adalah. Oh budek. Saya budek saya. Lah wis senenganku, aku nek gudeg iki kadang entek 2 piring. Waduh, podo. Kadang aku entek 2 piring lah kuwi. Nek gone Margoyudan. Gudeg ceker. Budek. Kuwi gudeg yo Cak Yuda. Aku entek 2 piring. Bagaimana kalau kita melantunkan satu lagu sayang? Wah, bablas saya. Lah aku nek kopi biasanya jadai gelas. Iya. Cocok aku timbang cingkir luang gelas. Iya bener. Bablas. Lah entek 2 gelas aku gone blurah pahit kopine.
Aduh, lagi ki wetengen kok bablas kabeh. Iya Bagaimana sayang. kalau kita Mas jenengan grupnya apa niki? Sukhoi Romo Gempar Sukhoi Romo. Indonesia. Wah, Kedaban. Coba saya minta nadanya, Mas. Piye Mas Mas? David, Mas Rian. Iya. Aku arep bapakno. Aku akan Iki, merayu iki. untukmu. Bolehkah? Aku suwi lho ora dirayu wong lanang lho, Mas. Tenane. Oh, aku lo ndredeg ngono nek sanding wong lanang iki. Allah tenane. Iya, Mas apa sekali. meneh koyo sampean sing piantune bagus, putih, jenom ya. Pri, Duite modelmu akeh. pri, Aku no pri, alah, pri, gemes, pri. ngono lho, gemes. Masa depan pasti cerah. Cerah. Kok kan di bojo teklan kok duwe elep rolas. Keturunan pasti ganteng dan cantik loh Mas. Sampean Bibite koyo sampean mau ngene. ngomong putih, Oh, mulut oh. gede kan alah. Ora iki kamu ireng. Iya, kamu yang Ireng. sangat ireng. Aja ngono lho Mas. Ireng ra apa-apa, Bu. Kuninge ala, api ireng. Lah kok iso lho? Ah, anakku kena kuninge ning gone rumah sakit patang dino. Amin. Mbokane ndek nane. Piye Bang, Mas? piye? Piye Mas? Piye Mas? C. Dan C iku pindahe nang wong. Wah, Cewek. langkone iki le. Mana tanganmu? Oh. Kanan apa kiri Mas? Nah, kalau bisa tangan dua-duanya. Tawakaken ngono. Tawakaken Iki ngono lho. cinden apa vampir? Aku yo Satu, jarah satu, kok satu. tangan sitok ae. Kang Mas Aduh, ya Allah. Aku mak trenyes. Habibi. Halo. Pemusiknya sentimen karo aku. Ya ora apa-apa to, irama Kira aku, padang Pak. pasir kan sesuai, hidungnya kan mancung. Apa taring ngene Mas aku ya? Ojo, aku gak betah. Hidungnya kan Kok mancung. piye Jadi lho? termasuk wajah-wajah Arabia. Nah, Bisa dong dia kalau menari semir itu loh. Ngawur rek. Anu aku yo rada gaul lho Mas, rada gaul. Kok masuk Sing padang. lagu terkini Mas, lagu terkini. C Mas, C. Weh lah. Pindahe neng. Lagi kasmaran ya Mas. Mbah Kate. Mbah Kadir melok mae. Cok. Contohnya piye ta, Mas? Mbah Kadir. Lho. Rayu. Yo sing cocok ngono lho Mas sebagai pasangan C, ngono lho Mas. coba C tadi. Iki lho, lasono contone. Aku ra ngemis. wah. Ya ta. Pancen ora ngemis awake dhewe. Awake dhewe ndagel tanggapan. Nek atiku miris. Umpama ra belas apik. Dhuwur meng to ya. Lah sampean sing Jowur lah. Kuwi ora sampean dhuwur. sing jaluk kok. Terus Kuwi jalur. no. Alah ndi Dhewe kuwi? kok. Ndi kuwi dhuwur. Mergo sampean pilek. Sakmene lho Mas, sak pira mau delok. Aku ra ngemis. Gak mbok zoom delon lambene. Ning atiku miris. Pilek no ya, pilek irung. Kok malah gak penak Irung. Pilek. Ngono kok ya budal tanggapan. Angel. Apa abune Mas? Apa? Aneh. Sok kaya ngene. Iki lagu apa ta, Mas? Kesayangan to. Oh, kesayangan. Kesayangan, Cak Iya, Komet. iya, iya. Lah nek duwe lagu dhewe silakan apa, Pak? Nah, Iya. coba. Wong salah ora kelem ngaku salah. Nah, Suwe sapa wonge sing betah. Matamu dhewe. nah. Kata-katane iki lho. Sebab mata-matane lho. kata-katane. Matamu dhewe kuwi iso. Kata-katane. Mripatmu Nah, lho. wis lho. Ora teko. Kok Wis ngerti sak nyatane.
Seapel tukune malah suket tegiyo asik dikas dangan dikas dangan yuk kicau mania yuk iki rombongan kon buyar Mas Piye ta piye? Lah jaluk piye ta? aku ngerti ngene nggo elektron dhewe jenenge campur sari kreatif piye kreatif apa kuwi jenenge garap Mas iki Garap ngene iki. garapan iki cara ngerti garap kok Wah, piye? Sampane piye to, Mas? sindene iki yo garap iki Iki engko tak garap. garap. Oh. gak aku ketoke gak cocok karo iki lah terus maksudmu PPN lho Wah. lho Mas. ora apa-apa gak wis aku golek dhewe Mas. Gak. Aja ngono to, Mas. Aku Iya, wis mbok cicipi, wis mbok demak-demak, wis mbok mak-mak terus wis Aku tidak mungkin melakukan itu. Kancamu ngono yo mah lho, Mas. Aku wis ternoda kau lho, Mas. jangan menuduhku Ram Aku wis ternoda. rompengan Roma Rombengan. Ram kamu jangan seperti itu kamu tinggal gelanggang colong pelayu habis mandi sepah kau buang emangnya ini wanita apaan aku tidak pernah melakukan apa-apa Ram Mas. Ram Mas. kok tak tuwapuk Roma kok ram-rom kok romeli aku sebagai kakak Yo. aku tidak terima Oh, Kakak. adikku telah kau nodai aneh Aku meteng, Mas. Hmm? Aku meteng. tidak dia mungkin telah meteng sekitar 2 menit 2 menit. tidak Aku wis mungkin bukaan 15, Mas. Ula. karena seingatku aku hanya menutul-nutulkan kan hehehe Kok apa enak rumah ditutul, menutul-nutul kan kok? Upama sampean tak wae kebebasan ngono sampean milih sing ndi Mas? Ah, Aku bila. iki sebagai istri pertama iki legowo. Wah. Aku lega Kang Mas. Surga. Jembar. surga Aku iki jembar Kang Mas. seorang istri kok menyuruh suaminya menikah lagi surga kowe. Lah, surga pancene paling jembar dewi apane kuwi? kenapa Apane? anu lah ngono dadak Oh, saya tak iya. WA ya Sing Ya, ndi ya, Mas? oke. Sing dijajali pomone sampean sing di pilihanmu sing dicoba pilihanmu Jirut mboten mboten Bude swedakne kok swedakne tenan kok milih kowe kono ancamane wis nek gelem soalé Mas. lha nggih nggih ancamane wis setruk kok dadak Jirut lupat sing di ting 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 Oh, ayo Dek Krisdawati. Oh, Anu. ya, semeneng. Gung wis dibutuh ta Sampun. senengan Aku sing urung Mas. Heh? Aku. Piye to? aku nak gung duwe malah gak seneng nek wis duwe Oh, golek sing wis duwe bojo. oh saingane siji Wah. Ya, lah nek urung duwe ngene iki saingane Akeh akeh saingane. ya Akeh. bener-bener pilihanmu termasuk bener Tepat. wah cocok iki ya nek selamat malam Wah, iki lho. namanya siapa sayang oh enggak apa-apa enggak usah ngomong ya Kok sampean halus to kok sabar men to karo sabar kowe? karena yang dipakai kan enggak sini ya ta omonganmu ki lho iki digenahne lho kowe iki Kenane, ngomong Sik? kok sing dipake enggak sini iki maksudnya sing dienggo sing di lah kan nak nyugu-nyugi apa-apa kan tangan lho ngono lho Mas oh iya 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 Ah. pikiranku Bener. tekan dindi Bener. ah padha karo aku lho berarti Iya, ya tapi- kuwi berarti wong kok iso aku karo kene kono karo kono boleh Ah. enggak apa-apa pasangan nom karo kono pasangan tuwek lho ngenyek Oh, nyek. mengenyek Nyek lho, Mbak Mer. Nyek lho. Alah ngono kuwi. paling aku lagu saiki sampean paling upomo sliramu Sing penting kan romantis to Mas. yang namanya pasangan ideal itu seperti ini Nah. misalkan kalau berjalan kita kondangan Iya, Mas. berjalan bersama loh kelihatan pantas ibarat tuan dan nyonya mau berpergian Rasa Loh, cemburu, rasa cemburu rasa malah beli tak culuk matamu loh kok enggak aku perang-perang dina mataku terang ini Mas loh kelihatan Laura serasi Romantis serasi rukun ideal Mas, rukun. ibarat kayak Pak Camat dengan Bu Camat loh Nah. pantas pasangan tua ya kowe jajal ya. Udah tua alah Alah. Mbak keduren Mbak tumbasan pinten ketheke niku Lah, ada. ampun lulu tak Wong tumbasan kok iso. pinten nah ganteng ki ya sing mesra kok ganteng dhuwur Ayo kok to sing mesra. Coba dicondro tak itu. Coba. Dicondro tak Wah, itu. wah, wah. Kepareng lumaksana kekalih inggih punika Mas Kumet kalian ingkang garwa. Ah. Mbak sapa Mbak jenenge? Krisdawati. Mbak Lisdia, mlaku Mbak Lisdia. Mbak Lisdia. Bagi gua Batang nggih. ora ape nyuntikno nangane Makane golek pasangan sing sefrekuensi, Sefrekuensi, sing imbang, imbang. sesuai dengan tampangmu Mas. Tampangmu. Nek tampangmu ngono iki jodone aku. Hmm. ora kudu
Urung oleh apa-apa wis bongkok. Lah nek Mbak Lisda secara jujur dia menjawab antara Komet dan Mas Yudo. Dia tetap memilih Mas Yudo. Bukankah begitu Mbak Lisda? Iya dong. Iya. Loh, iya kan? Iya. Sampean piye gak Iya. piye ya panggah aku, balikmu ning aku. Mm-mm. Wis to Mas, aku lho pek-peken. Iki lho nyah iki lah. Piye ki lho ora? Sayangku Lisda, Wah. apapun akan aku berikan kepadamu karena wanita di dunia ini nggak ada yang paling cantik selain dirimu. Mas Komen, aku ngonokno rene. Iya. Aku benar-benar cinta sama kamu. Bolak balik ya karo suratin. Ikhlas no, ikhlas Ikhlas no. piye? Lho, putih wis to karo aku wae. Lah. Ireng. Kamu ireng. Ora apa-apa ireng sehat kok. Dek Lisda, Krisda. siapa? Krisda. Dek Lisda, Mati kamu korene. punya uang 2.000 enggak? Buat apa? Buat parkir hatiku ke hatimu. Alah, Saya. kono 2.000 Mas, tunjukkan Mas. Kamu punya 2.500.000? Gini untuk mekar sesuk. Yo opo to ki? Merayu. Kok kon torok lho Mas. Masa aku. malah Kamu tahu nggak? Apa Mas? Lah ya. Lho, apa ngono lho kaya kuwi. kamu bisa Saut-sautan enggak ngono. sih, Dek Lisda? Lah iki lho, lho. Kamu punya rumah enggak? Punya. Aku punya tangga. Bagaimana kalau kita berumah tangga? Ngono lho Mas. Ngono kuwi lho contone. Aku ya duwe omah Coba. Mas. Kamu Aku duwe omah aku lawangku Mas loro lah. alah gak oma. Kamu punya makanan? Punya. Aku punya layangan. Heeh. Jadi kita berdua badok petek ya. Ketok petek. Badok petek iki jane kok ora enak mesra-mesrane to. Apa penting? Jiwa ragaku akan aku persembahkan untukmu. Kalau kita nanti bulan madu kita ke Bali, kita berenang di lautan, kamu pakai bikini yang aku belikan, aku ada di belakangmu, aku akan berenang di belakangmu. Mas, aku yo iso gawe bikini Mas. Aja. Kok ada kecotot? Ukurane M Mas. Ukurane M. Lah kok koyo kintel ditaleni. Aja rasa nganggo Gak bikini. mesra, gak mesra. Awake gak dhewe mesra. rekreasi nang guwa. Ning gua. Iya, karo meneliti telek lowo. Ya ra. Gak romantis blas ya. Blas. Wong karo pacar gak romantis. Setelah kita berenang tentunya kamu capek. Capek. Nanti kita tidur di hotel berbintang Iya. 5. Nah. AC-nya Makanannya dingin, kasurnya empuk. Kita nanti berpelukan. Piye Mas awake Kalau dhewe? kita di hotel Iya. jelas gak mampu. Kok iso Mas? Wis ta penting awake dhewe iso meteng ngono wis ta. Awake dhewe golek gubuk ya ra. Yo menghargai wanita ngono lho, Bisa aja, memantaskan wanita ngono lho Mas. Apapun yang kamu minta. Aja luwih kok 15.000 ya. Wis cepet men lho Luwih kok sampean. 15.000. Pengiritan nanti kita tunjukkan kalau kita sudah berumah tangga. Ngono. Manjakanlah istrimu, Ah. ratukanlah istrimu Bener. ibarat bidadari. Setelah kita tidur, nanti kita lapar, kita masuk restoran. Kamu pengen makan apa sayang? Tik. Pengen makan steak? Iya. Aku yang paling Hey. aku suka adalah makanan Cina. Keserok, kesogrok bongkol. Cah desa. Lha ki mangan setik le nyapa? Cah desa. Mangan uwi gembili enak setik dipangan. Setik kok dipangan iki lho. Setik biliat tidak? Ini steak daging, masakan luar negeri steak Daging cak komet. daging. Oh, daging toh? Oh. Kalau aku Ini suka katrok makanan Cina, aku paling suka yapie. Karena yapie adalah makanan kesukaanku. Aku paling suka yapie. Aku Apa peyek wis kok. Langsung diremuk. Wong karuan ekonomi Kono setik. lemah. Ngono luar negeri lho Mas. Alah luar dinteni perang ulan kira kayak bangkrut. Kowe dienggo nang Nggak bisa hotel, dong, nggak bisa dienggo dong. nang pantai, dienggo nyewa, iya toh? Oh iya entek wis akeh. Wis Awake entek dhewe akeh. Mas ngirit ya. Awake ngirit dhewe ya. urung kelong apa-apa Urung tapi kelong kan- apa-apa golek leles lan enggak apa-apa ya Mas. Heeh, Heeh. pangananmu pontek. Makanan yo enggak entek, enggak masalah. Lah yo engko tak entekno. Loh, ngesir pangananku yapie, kowe arep mangan yapieku. Oh, sesithik itu tuh. Ora oleh. Nanti kalau kita habis makan, kita kan haus. Ah, Nanti gitu. kamu makan jus apa? Jus. Minum Makan jus. Minum jus apa ya? Jus. Jus jeruk. Jus jeruk, aku sukanya jus alpukat karena jus alpukat itu kesukaanku alpukat. Ada kita beli aja yang murah jusnya. Apa Mas? Jus debok ya. Sama Beyo. jus gluku. Bar mangan
jus buat ngombe jus kene ya ireng kabeh to Mas dadak tok. Karo jus glugu iki ben nyokrok cangkeme kono. Tapi murah. Pakai jus jeruk sama jus alpukat. Karena jus alpukat ora iso kowe kaya aku. Wong sugih nek meni jus jeruk, jus alpukat. Oh, wih. Apa iso? Aplokat kok iso. Avlokat. Nyanyi ya, Dik. Nek kono Iya. nyanyi gak ngarai. Gak iso. Menghina. Anu Iya. ya Apa? kasetnya makasih. Weh. Kasetyan Gak sejati. kok. Koyok cintane awake dhewe ya Mas. Iya, Mas ya awake dhewe urip pas-pasan ning awake dhewe berlandaskan cinta, Cinta. yang dari hati ya Mas ya. Gak popo ya Mas ya. Mas ya awake dhewe rupane elek. Jiri sopo? Kok kaya para-para oleh aku lho. Aku oleh ngene-ngene nek gak kepeksa ngono. Ya aja Loh, ngono dia to. tak iso kepeksa, tak iso. Gayane kok kepeksa gayane. Aku ya apa olo-olone wanita to Mas, panjak ya ora nek sing doyan lho Kowe Mas. oleh kalau aku- iki kepeksa. Yo. Kembarian lah cah rupam. Kembarian lah. Lah sampean karo aku lho ganteng aku. Waduh. Wah, Lah mbok ditakokno. jajah takone. Kuwi lah. Bapak Ibu, tolong nuwun swaranipun antarane kula kalih Mas Kumet, ganteng Cak Yudon apa Cak Kumet? Ya ta? Oh, Eh, nggih. Yuda ta? Iya no. Lah iya. Lah iya. Tenang ya Mas, Tapi Mas iya yo tak kowe iki rupane kok elek iso- wis to. Tetep aku tresno ning sampeyan. Wong wedok iso ngancani rekasane wong lanang lho. Nah. Iya iya iya. Kowe kok roh nek aku bar tuku tanah. Iki kan ngerah bandaku tok ta. Iya iya sini ya. Ayo Mas, yo. Ayo. Kasih C. satu lagu Oke. spesial untuk malam hari. Iya iya iya. C-nya seberapa? C-nya seberapa? Gak gawe C. Katresnan sejati. Oke. Wah, duh. Katresnan. Sing Nah di- kira-kira Katresnan gak iso sejati. mulih ngono lho kowe iki. Sapa aku to? Aku kowe. Urung Katresnan sejati. Katresnan sejati. Dhewe ngapunten anu sing aja rada budhek. Polahmu aja akeh-akeh. Nyapa lho Mas? Sesmu kecer lho. Ya sakmono kuwi yo. Lho Walah. Kakak stempet tok ini. Berarti ngene dhek ilang. Aku karo ki kok gak nek mesrane belas. Sak sisih kok Mas Wimo. Yo, spesial bersama apa? Ya ini? di MC ini ta, di MC ini di MC, kaya di MC. biasa. Ngono kae. Iya, iya. MC nono. Ah. Suarane lho sing. Yo, kembali hadir untuk Anda semuanya tentunya. Hadir di kawasan Ngoro Gunung Cow. Spesial untuk semua yang sudah hadir. Salam rindu tak akan layu. Sari kon nge-MC. Guyune lho aja Guyune akeh. iki lho. Singkat ngono lho guyune sithik. Kita panggilkan ada siapa dia? Yo, yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Ada salah satu presiden cantiknya Indonesia Cow. Kita sambut sama-sama. Hah. Arep ngambung. Pak ora tak abapi. Iki Ayo. kabeh mbok ngono. Iya to ki. Lah aku ngene sapa? Iso Apa wenal? nek kene ya kene. Bojomu ternyata ya penak. Penak. Memang apa lagune apa? Katresnan sejati. Walah halah. Heeh. Apa iso? Lho kok ngenyek. Sayang, Piye? coba sawangan ana ing dhuwur kae. Ngene ngopo? Apa kae? Gendeng. Ana ing awang-awangke katon lintang. Lintangke nandakne lagi kasmaran utawa lintange lagi asmara sayang. Inji. Apa nyanyi lintang Kairo ngendi? Lintang asmara kok ora Presiden. kairo. Hah? Arep nyanyi Niken Saliri. Lintang asmara. Ayo, yo. Lintang asmara. Mas, lagi gak diganti mambudem. Iya gak. Ngono Aku kok. lho yo arep Iya. nggo dhewe Mas. Gak. Tapi aja. yo kata-katamu yo aja nyakiti Aja, aku to aja Mas. lho. Aku ket mau lho mbok Aja sia-sia lungguh. wis tak empet Iya. empet atiku lara lho Mas, atiku. Hati-hati kene. Oh yo kene atiku Mas. Bar tak ngene engko lho terus melorot rene. Kita Aku tak lungguh yo Mas. ojo. Hah? Ngene wae. Ojo. Ojo kok. Kok Kowe tapi takut- sampean aja nggodho sapa-sapa yo Ora, Mas. sayang. Tak awasine ngono tenan lho Mas sing setia lho Mas. Iya, setia. Aku wis kabeh tak wehno sampean lho Iya, Mas. wis ta. Ku tak geraji garismu.
Kowe mesti gemes karo aku. Gak. Ha, Mang. Ora kene wong. Ayo. Oke. Wah, Jawa oke, Oke. oke, dangdut oke, campursari oke, langgam oke. Oke. Mbok menawi kepareng monggo Pak. Oke. Lulus Setiawan kepareng Oke, jengkar tindak saking wonten Palenggan wonten ing pepanggungan derek suka parisuka lah. Pak Lulus ya diaturi Nggih, juga. menika Kali Mas Disepati, Yudi. barang Mas kanca Yudi. disepati. Kalih. Kali Mas Yudi Suyoko. Oh nggih kalih Mas Edi Suyoko monggo. Gajal kok Mas Eri nyopir kok wonge. Turut. Ora Turut. kuwi. Ora. Ae a. E o a. Dua lo. Tan kali ngulon. Oe. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Ngapunten nggih. Pak Lulus. Nggih, pripun Pak Kemet? Enten apa Pak? Mboten enten napa-napa. Pak, monggo Pak Lulus silakan. Pun lulus ya Pak nggih. Piye ta ki? Saito ki. Pak Lulus ampun lulus pancen pun lulus. Wilujeng dalu Pak. Nggih, wilujeng dalu. Nggih, nderek remen sanget Pak saged sowan wonten padepokanipun panjenengan menika. Dalu punika nak mboten aturi mriki mrongos kula dadi. Niki ngersake anu langgam campursari napa dangdut Pak? Dangdut napa? Dangdut. Ora, ora. Gala-gala mesti. Mboten niki. Napa Pak? Nggih, campursari mawon. Campursari mawon. Super khusus niki wonten sing spesial. Nggih. Di mriki. Sinten Sinten Pak? Pak? Sinten Pak? Khususipun panjenengan guru saya niku Bapak Kombes Pol Mario. Pak Mario, Mario, ya. selamat malam Pak. Pak Mario. Dan selamat juga malam. alhamdulillah Pak Afrian dan pejabat terasnya Polres Bojonegoro masih tetap setia di sini. Loh, ada Terima di dalam kasih. ya Pak. Salam hormat Pak. Nggih siap 86 aman terkendali Pak. Ya. Anu, kersa derek sareng mriki napa mangke? Pripun? Oh, mangke mawon. mawon. Nggih, menikmati Mas. Ngersake kali sinten Pak? Piyambakan apa? Monggo niki. Maka piyambakan mawon. Oh, Oh, piyambakan. piyambakan. Alah wedi Pak Lulus. Mumpung disiapi ngeten lho Pak. Nggih. Eman-eman. Nggih, Monggo. ajeng atur tembang Apa Pak? Lumiting Asmara. Wong Giting Enak, Asmara. Lumiting Oh, Asmara. nggih nggih nggih. Ya, kanca-kanca. Lah. Lah niku lho suara rakyat lho Pak jane duet. Niki di duetnya nggih mboten apa-apa kok Pak. Lu ngiting asmara. Super khusus untuk Mas Gung, mudah-mudahan sehat selalu Mas Iri. Apa diaturi minggal sepindah Bapak Pak Lulus. Mas Yuri diatur sepindah napa pripun? Terus minggah panggung. Kersane dawuh iki panjenengan. Mboten Oh, maneh. mboten purun. Nggih. Monggo Mas kok malah cengenges ana Ayo, tamu. ayo Mas David, Mas Rian. Yuk. Matur Suarane nuwun. po enak Mas Komet ternyata ya. Diomongi ya. Ngomong ya. Lah segala macam tembang lho kaya menguasai. Bener. Nggih. Kita titele kok Eskar. Eskar apa? Sarjana karaoke. Karawitan ya. Bat hebat. Nggih Jawa nggih oke, langgam nggih oke. Ngicipi setunggal malih nggih Nggih. Mas nggih. Ya. Mbak Sing Siti Putih. lagi dereng. sing tengah iki lho kaya urung iki. Nggih, kok merasa. Sing cilik iki, sing cilik iki. Aku gak ditelok-telok ngono jenenge. Maka Pak. Ayo Pris, ayo. Tetorotototetoreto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 t
Ayo perisan semeneng yuk. Selamat malam. Inci, selamat malam. Namanya siapa? Nama saya Frisa. Oh iya. Iki Heeh. umpama aku Iya. dadi karo sampean. Heeh. Duwe anak mesti entek dintekno garangan. Lah kok saged? Mesti cilik-cilik. Oh, aja ngono Ojo to, kasar-kasar Mas. iki termasuk anak di bawah umur. Nah. Oh.
Ya aja kok terus sepelekan kowe iki terus gandeng karo terus mbok tempilingi kowe kok kena pasal KDMP. Tega lho Mas karo aku ngelak-ngelak Karo wong kaya ngono wedok kok kuwi. kasar wong lanang ki ora oleh kasar karo wong wedok. Kasar karo wong wedok. Ngono e kasar lho. Omongane gak penak dirungokke. Gak enak mbok pijet. Pijetan. Omongan Gak penak pijet ki lho. ngaturke napa niki Mbak? Monggo merdeka mawon mboten enten panyuwunan Nggih, iki. ngaten. Terserah jenengan, Mbak. Paringi yang terbaru kita goyang bersama-sama nggih. Boleh, boleh. Wedok kaya duwe yang terbaru. Lah pripun? Apa terbaru apa? Lagune niku lho maksude. Baru Kaya duwe terbaru apa? Apa? maksudem iki lho, ngaten. Masutem lho. Maksudmu? Nggih paringi denok mawon nggih. Denok. Nggih. Ya, wis senenganku wis. Kanca-kanca mangga lho katuran dahar wangdon medali Tali pelingon piring, mangga kanca-kanca. Kanca-kanca kersane Tari dahar. piring. Iki jane dagelan apa pladen to, Mas? Engko anu dahar lho engko. Bel. Sekesuk ramangan mangan pisan pethuk iwak. Janggames. Yuh. Ayo, ayo. Denok Mas Lian Mas David ya. Sesarengan suka irama. Gendut denok kita. Rancang. Oke. Cak Yudo. Nggih, Mas Cak Dalang. Komet. Siap. Kula tak bacotaken lampah nggih. Monggo, Oke. monggo, Mas. Wong jerone wayang ki ya kudu ana lakon, Nggih. ana lagon, ana guyon. Bener. Guyone ya wis, lagone wis diaturke, lah ki mbajutke ning gone lelakon. Nggih. Tawon ana entupe. Sing tegese met. Nak renek entupe berarti tawon cacat. Monggo. Ngene lho tawon ana Iya, entupe tegese lakon kuwi ana Ana tutuke. bajute, ana Iya, tutuke, oke. ngono kok iso. Tak bacoke lakon. Lah sumanggi. Monggo. Yo Nduk, nah tapi kewajiban dhisik. Ya, heeh.